Mula kiai karo udu kan beda. Apa bedane? Nek udu kiai do kathokan dawa. Kiai sarungan. Sarunge praktis tur isis tur gelis. Pancal dadi kemul, kerek dadi gendera. Kula kapan kiai seorang sarungan biasanya anake ugi. Kula iki anake wis 5. Tak kon 12. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi sanna bi ibadihin nikah wa nahahum 'anis sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qail man tazawwaja faqad kamula nisfudinih. Al-hadis wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Al-mukarramun sedaya para alim, para ulama, para kiai tansah kita bektosi, kita takzimi. Para sesepuh bini sepuh, langkung bapak kepala desa, Desa Tayuban, sak perangkatipun sedaya tansah kita hormati. Sohibul hajat, Bapak Dalimin, sak keluarga tansah kita hormati, keluarga besar, pengombyong temanten kakung, sangking gudian tansah kita hormati, tamu undangan sedaya tansah kita hormati. Alhamdulillah, puji syukur kunjuk wonten Allah. Shalawat salamipun mugi tansah katetepaken atas Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapan lan pengajeng-ajeng mugi-mugi kita sedaya kalebet umat ing benjang sedaya pikantuk syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Warawuh nikah ten Quran dipun ngendikaaken zuyyina linnasi hubbus syahwah. Zuyyina diberi perhiasan linnasi bagi manusia. Kabeh wong ten Gusti Allah diparingi hiasan. Apa rupane hubbus syahwah? Hubun niku maknane cinta, syahwah maknane syahwat. Dados kabeh menungso niku ten Gusti Allah disukani hiasan rupane rasa cinta. Cuman cinta niku enten kalih, enten cinta suci, enten cinta mengandung birahi. Cinta suci niku cintane bapak dateng putra-putra, cintane ibu dateng putra-putra. Cuman tiang ngendikaaken sak cinta-cintane bapak dateng putra isih luwih abot cintane ibu dateng putrane. Ngoten niku mboten? Sebabe napa? Ya sebabe wong sing ngandung ibune, sing nyesepi ibune. Mula rata-rata bocah bangsa umur 3 tahun, 4 tahun tangi turu sing disebut Pak napa Bu? Bu, ora ono Pak lah mesti Bu. Lajeng napa? Kangge bukti nek ibu luwih cinta dateng putra daripada bapak dateng putra niku lek ketinggal nyolok banget nek kondangan ngeten iki. Niki ketinggal nyolok. Pripun? Rata-rata nek bapak-bapak kondangan ngeten iki pikantuk snack kerdusan ngoten niku biasane entek kabeh. Lempere dar, nek ana empinge ya didahar. Nek ibu kan mboten. Arep didahar kelingan putrane sik sekolah nang TK. Donge kepingin ning ra sida dahar. Mula ibu-ibu ora Purworejo, ora Kulon Progo mungkin godian ya padha. Setiap kondangan do nggawa tas. Wargane nggo wadah niku njajal mangke nek kondur wis. Gelidah tas ibu-ibu ki. Isine apa ya jal? Ora was apa-apa tetek bengek gawa. Ora ana wong lanang kok kondangan bali ngesaki emping kelingan anak ora ana. Ya kula-kula dhewe. Ngoten. Lah niki cintane bapak dateng putra, cintane putra dan cintane ibu dateng putra niku cinta suci. Mula anak njaluk apa wae marang wong tua nuruti,
ngantek gede kados dene Mbak Rizky kalih Mas Suryanto ngantek njaluk nikah ya diragati. Ning wong tuwa ora ana wong tuwa njaluk ijol ra ana. Oh nek njaluk ijol ra kuat, Mas. Jenengan yuswane pinten? 29 berarti nderek bapak ibu jenengan 29 tahun. 29 tahun niku nek sedina 5 ping 3. Saben sak maman murah 5.000 lah. Berarti sedina 15.000 ping 29 tahun. Kon balekke mblenger sampean. Ora bakal iso. Ning wong tuwa ora njaluk ijol. Niki mangke wis dinikahke sing njaluk meneh kok. Njaluk gaweke omah. Engko wis gaweke omah sing njaluk kon ngomongke putune barang sing njaluk meneh. Orang njaluk ijol itulah orang tua. Lajeng ten ayat niki khubus sahwah. Menungso diparingi hiasan rupane cinta, mila nek ana wong ra ndek cinta malah ra normal. Ning ternyata orang yang cinta tok isih diparingi syahwat. Mila nek ana wong ra duwe syahwat wonge ra normal. Kabeh wong duwe syahwat. Mbok tani yo duwe, Pak Guru yo duwe, Pak Presiden yo duwe, Pak Lurah duwe ora? Yo duwe wong kok. Pak Kiai sapa meneh nemen wah ngungkuli. Kalau kiai karo udu kan beda. Apa bedane? Nek udu kiai do kathokan dawa. Kiai sarungan. Sarunge praktis tor isis tor gelis. Pancal dadi kemul, kerek dadi gendera. Kalau kapan kiai seorang sarungan biasanya anake ugi. Kula iki anake wis 5. Tak kon 12. Ra gelem tak goleke kanca nang. Oh, niki mila krana wong niku ten Gusti Allah diparingi syahwat. Syahwat niku ngampet berat. Sampai Quran ngendikaken Rabbana la tuhammilna napa? Ma la taqata lana bih. Duh Gusti, kula ampun diparingi beban sing kula ora mampu nyangga. Kula ampun diparingi beban sing kula ora kuat nggawa. Ternyata ahli tafsir nerangaken sing dimaksud beban teng mriki syahwat, Pak. Dados isine ya Allah kula nyuwun paringono syahwat sing kula nyuwun dilindungi saking syahwat sing kula ora kuat nyangga. Ngoten niku. Mila Islam beda karo agama liya. Nyuwun sewu niki kula ora kok pecah belah mboten. Maksudnya napa? Nek liyane Islam kiyaine tokoe ra oleh ndek bojo, Pak. Lho ten Bali niku tiyang Hindu sing sirahe gondol-gondol niku kiyaine wong Hindu. Niku ra oleh ndek bojo niku. Syahwat kok ya syahwat wong kok. Terus kanca-kanca Nasrani, tokoe kiyaine apa jenenge kae? Po pastor apa niku ya ora oleh ndek bojo. Ndek syahwat ora ya duwe. Nek Islam boten, jangankan kok kiyaine, jangankan kok umate, nabine wae garwane 11, Pak. Kanjeng Nabi garwane 11. Jenengan siji wae rasa tiru-tiru, siji wae padu terus kok. Mila napa? Untuk menyalurkan syahwat, Islam ngatur supaya napa? Nindakake akad nikah lan nikah niku murah tur mayar. Niki tak kabari. Nikah niku murah tur mayar, mboten angel. Contone, dadi nikah niku rukune enten gangsal. Siji pokok ana calon manten. Nomor kalih enten wali manten. Niki kualik dong iki. Wali dhisik. Ana wali manten. Teng mriki Pak Dalimin. Selaku wali mujbir. Wali mujbir niku bapakne manten wadon. Maknane wali mujbir wali sing kena meksa. Meksa anake wedok. Nggih, niku ngoten. Dadi meksa dipeksa nikah karo sapa wae niku boleh. Cuma nek ten masyarakat ora kelaku. Nek ten pondok kelaku, Pak. Dados Mbah Kiai duwe putra-putri isih mondok nang ndi, teko-teko ditimbali, nduk mulih. Basan pun dugi dalem, terus pundi bakal nimbali kula, sira wis tak nikahke iki bojomu. Ngoten niku wis kelaku, Pak. Biasa, ora berontak. Nek empun nonton
wali onten manten lanang. Nek empun niku njuk ana seksi. Nek seksine ming loro til syarate kudu lanang kabeh, kudu Islam kabeh, kudu rawuta kabeh, kudu rabudhek kabeh, kudu rabisu kabeh. Nek ming loro. Nek akeh ngene iki ra apa-apa. Terus nopo? Enten ijab, enten qabul. Wis rampung. Dadi upami wingi Mas Suryanto kali bapake Pak Bakir tindak mriki kali Pak Dukung mriki ana Pak Lurah. Terus matur kali Pak Dalimin. Pak Dalimin dalem tebe-tebe saking Jogja sowan mriki dalu-dalu sepindah silaturahim ping kalih badhe ngebon-nebon enjing jejawah sonten ingkang putri Mbak Rizki kangge anak kula Suryanto kinten-kinten padang napa peteng. Nah, nek Pak Dalimin ngendika padang berarti oleh. Nek muni peteng berarti wis ana sing duwe, ora oleh. Nek remeng-remeng iso oleh iso ora. Nek kok ngendika padang, lah niki Pak Dalimin sing berhak nikahke. Langsung oleh, Pak. Langsung dinikahke. He Suryanto, dalem Pak, sira tak nikahke, lan tak kawinke oleh anakku wedok Rezeki Ardanianti kanthi mes kawin dit 100.000. Nek rung gawa utang sik ya ora apa-apa. Nggih kula tampi mas kawin kasebut utang rampung, Pak. Dadi mas kawin ki utang ya oleh, Pak. Oleh. Niku ngoten niku dadi ora angel. Mas kawin utawi mahar paling akeh ora terbatas, paling setitik ya ora terbatas, Pak. Nek kita sami ningali sejarah pernikahan pertama niku Mbah Adam kali Ibu Hawa. Mes kawin napa Pak? Maca selawat dhateng Kanjeng Nabi, Pak. Dadi oleh kula yo ampun nate dadi seksi nikah niku mes kawine maca selawat. Sing wedok yo gelem, Pak. Ana meneh sing mes kawine novila yo enten, Pak. Ana meneh sing mes kawine maca Quran sak kataman. Ah sing wedok gelem-geleme nunggoni kadesuk tekan bengyak wegah ora. Niku mes kawin, gampang. Lah dene kok sing nikahke kok Pak Pengulu. Pak Pengulu niku lewani nikahke rak mergo dijaluki tulung. Ngoten niku nek masalah njaluk tulunge karo sapa-sapa oleh. Tugase Pak Pengulu namung napa? Nekseni lan nyateti bahwa ini sudah tercatat oleh negara nyata-nyata sudah suami istri. Nek sing berhak nikahke ya bapake niki Mbak Rizki niki. Ngoten. Pun niku upamane waline wakil kados Pak Pengulu perlu kita sami ngertosi manten lanang nampa nikah wakil ya oleh. Wakil ya oleh, Pak. Upami niki wau Mas Suryanto tindak saing Jogja. Delalah terjadi macet, Pak. Macet padahal kadung janjian kali Pak Pengulu jam 7. Tengriko macet wis ra iso tenan, Mbok. Akhire napa? Mas Suryanto tepangane mriki Pak Lurah wis kadung akrab. Pak Lurah niki kula ora mblenjani janji. Kula sak rombongan niki terjebak macet. Kula mboten saged nek dugi ngriku jam 7, mbuh jam pira? Mila kula nyuwun tulung jenengan makili kula nampa nikah kula. Ya, ngoten niku, Pak. Niki oleh, Pak. Mangke sing dinikahke sing nampi Pak Lurah ning wakil Mas Suryanto. Ngoten niku kena. Ning mingkur kena le makili nampa, nek liya-liyane ra oleh. Kok nek liyane oleh do gelem mokal makili. Niku ngoten. Niku nikah niku ngoten niku, mboten angel. Adapun yang lain-lainnya niku sebatas adat. Adat iki kebiasaan saing kata ngadada bola-bali dilakoni kaya dene teman-teman suruh. Wan teman-teman mboten. Nah, niku mung adat. Sing antem sing putih sing kakung sik. Ayo. Ah, sing putih sik. Ngantem sing lanang, yuk sing kakung males. Niku ra kena digenti kudu suruh. Bongkotan pring ra oleh, Pak. Angenange lara.
Suruh kesusul arak weruh ayakno. Aku sak roh ndekmu aku ya. Niku mung adat. Lah nglakoni adat itu cara agama pripun? Boleh selama adat boten bertentangan dengan syariat. Nek bertentangan boten oleh. Napa contone? Kula nate kan kula gadah adipe alumni Pondok Tegalrejo. Terus diminta menjadi dai ten daerah Dumai ngriya. Sumatera. Ming betah 3 tahun. Pripun adat ngriko? Pernikahan ngeten iki paling besar biayanya untuk pesta minuman keras, Pak. Dadi orjen tunggal isine joget-jogetan do mabuk-mabuk, itu paling berat. Lah ini adat yang dilarang. Mboten oleh. Utawi enten melih saiki anyar-anyaran, ya rada suwe dangunan. Adat napa? Adat pesta berdiri niku mboten oleh. Sebab napa? Pertama, sing di omah ora ngurmati dayoh. Mosok dayoh teko rane tempat duduk. Yang kedua, dahar karo tindak niku ora oleh tenagami. Nggih jenengan saged bayangke lah, upami kula wis peci putih sarungan kok kira-kira makmur turun dalan napa mlaku luwes ora? Ha ya ora luwes. Ya ora mung kula tok sampean kaya ora luwes kok. Niku diantasipun. Mila nuwun sewu cok enten kadang-kadang pesta pernikahan dengan cara pesta berdiri niku mboten leres. Nek iso aja dilakoni. Tamu diundang orane jagongan, sedang wong layat ora diundang wedone jagongan. Ngurmati dayoh. Ning ngoten. Pun, sakniki ben cepet wong ngaji manten niku nek kesuwen mekruh. Ngeten Mas nggih. Ya mekruh Pak, mergawe napa sing ngaji betah, mantene mongso betah wae apa. Mantene lanang wis iki aku ora manten lanang guyang-guyu. Biasane kan tilang-tileng wah bingung. Di bojo njuk piye ya ling lekasi piye. Sing wedok tambah bingung dipiyeke iki kok. Sakne ngeten Mas, nikah Mbak nggih. Nikah niku seneng. Nenek randi anak payah. Takon yo, nikah niku seneng nek randi anak pripun? Payah. Ning duwe anak nek nakal yo luwih payah. Sebabe nakale wong, nakale anak wong, ro nakale anak sapi mending pundi? Mending anak sapi. Nakal regane ra medhun, nek anak wong nakal didora payu diguang bali dingun nyenepi, Pak. Mila ten Jogja, ten Jawa Timur, tekano Jakarta pernikahan niku dongane ming werna kalih. Setunggal mugi-mugi dados keluarga ingkang napa? Sakinah, mawaddah, warahmah. Nomor kalih, mugi-mugi cepet kagungan momongan nek jaler dados lare ingkang saleh. Nek putri napa? Saleh. Wis niku tok, Mas. Ming niku tok. Dongane mbok tekan dinten padha. Sakinah niku napa? Tentrem. Sakinah maknane tentrem. Ora tau padu, ora tau teng bergejek. Mawaddah maknane saling cinta. Cinta niku Mas kaya geni. Cinta niku kaya geni. Asale napa? Sak rek dres cilik duntalke nang damen tumpukan kira-kira pripun? Bremen Pak, nek wis polmu bal bleret meneh. Dadi cinta ki iso bleret barang. Niki Mas Suryanto awale tepang karo Mbak Rizki, dik ada benih cinta. Sesuai takon, kaya main di. Oh, Panjatan. Sesuai sok sapa jenenge? Sesuai jaluk nomor WA-ne. Sesuai WA-an. Terus Kang Sena nang Bandara Baru. Asese rondo mubal, akhirnya napa? Wis saiki ayo dolan nang underpass. Lah, saiki mubal nikah. Pun mubal-mubale niki wis kok Mbah Kakung alah, Mbah Putri turu nandur pring kurkuran turu miring ungkur-ungkuran. Ayo cinta ki iso mleret, Mas. Nglora ming tekan mawaddah, ning isih tekan warahmah. Warahmah niku Mas, maknane welasan. Eling-eling Mas nggih. Jenengan Mbak iso nglakoni siji tok niki. Warahmah, wis mangke tekan kakek-kakek ini. Welasan tak critane Mas.
onten pelacur. Enten apa? Pelacur. Niki esuk-esuk bali kerja. Kerja nanti ya nang pelacuran. Kepethuk segawon, kepethuk asu. Le mlaku wis rekoso asune niki. Mergane suwe ra oleh pangan asu alasane. Delot-delot deprok. Akhire napa? Pelacur niki kasihan. Asu wis tekan cedhak sumur ning ra iso njiwuk banyu sumur, ming dilat-dilat lemah. Akhire pelacur merasa iba, nyopot sepatu nggo nyiduk banyu sumur. Dombekke asune. Entek cidukke, ngantek segawon iki radoyan wis kadung wareg, njuk lunga karo gebeske buntute. Kanjeng Nabi ngendikaken, merga pelacur niki melas karo segawon, Allah zat sing maha welas genten melasi pelacure. Sehingga pelacur niku kabeh dosane di ngapura diparengke mlebu swarga. Merga napa? Oleh kawelasane Gusti Allah. Napa kok oleh kawelasan? Merga melasi segawon. Dong ngoten. Dadi ana pelacur mlebu swarga merga ngombeni asu, Pak. Melas karo segawon. Apa meneh melas karo bojone cepet mlebu swarga. Ana meneh wong wadon rondo, ahli ibadah apal Quran, awake kuru ahli poso. Nek bengi ra tau sare, masyarakat ora tau loro atine merga suarane, dadi ra tau jengkelke wong. Lomane ra jamak ngalem kabeh, wadon sholihah. Ning napa? Akhire Gusti Allah nolak kabeh ling ibadah, wong niki ditelikung jungkelke nang neraka, Pak. Kanjeng Nabi ngendika, apa salahe siji nalika urip nang donya biyen wis tau ngencang kucing ora dipakani ngantek mati, Pak. Merga tegel karo kucing, Gusti Allah negeli wong niki, akhire ngibadah ditolak jungkelke nang neraka. Niki ahli ibadah mlebu neraka merga tegel karo kucing. Pemeneh keset ibadah tegel ro bojone cepet mlebu neraka. Enten mboten Bu sok kamplengi sing lanang. Rawani omong sing lanang nang kene. Ning tak mat-mate kok sing lanang kuru-kuru. Sing wedok kok lemu-lemu, ki sing cerigis malah sing wedok malah. Niki nikah. Lajeng untuk mencapai sakinah mawaddah warahmah putrane sholih sholihah syaratnya setunggal, Mas. Nggih. Sampeyan iso nglakoni insyaallah 90,9% tercapai, Pak. Napa? Dawuh Kanjeng Nabi, birru abaakum tabirukum abnaakum. Tabirukum abnaukum. Kowe kabeh do bektiya, do hormato marang wong tuamu. Sesuk nek kowe dadi wong tuwa bakal dibekteni anak-anakmu. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Dadi kapan ana anak karo wong tuwa gemati, sesuk anak iki nek dadi wong tuwa digemateni anak. Ana anak karo wong tuwa kok lomo, bloboh, nyah-nyoh, perhatian, sesuk iki anak nek dadi wong tuwa anak-anake do perhatian do lomo-lomo. Ning kapan ana anak karo wong tuwa pelit, sesuk nek dadi wong tuwa anake cetil kabeh kok. Ra percaya buktekno, aja cetil tenan kok. Kapan ana anak kok gelem getak wong tuane, sesuk bakal dadi wong tuwa rasan digetak anak. Kapan anak wani karo wong tuwa, sesuk bakal rasan diwaneni anake. Niki diantasipun. Niki terus kuncine duwe anak sholih sholihah diantarane ngeten iki. Bekti karo tiyang sepuh. Mantan nggih, kemutan nggih. Bekti karo wong tuamu, sesuk nek duwe anak, anake do bekti-bekti. Dadi kuncine jenengan gawe dhisik. Gawe apa? Ya gawe bekti. Dadi ana wong napa len didik anak pol-polan ning dheweke ro wong tuwa wani, sesuk anake do wani. Ana wong tuwa ngangeng-ngangeng. Wah, ngrasake anak senep wae. Lha enten apa? Sekolah ratu tekan sekolahan, bapakne dilot-dilot panggil BP,
bayar ra dibayarke ngantek 5 sasi minggu nglencer. Kek wong tuwa le golek dhuwit direwangi buruh-buruh ming dupas si anak ora jengkel ya jengkel. Lan jenengan riyen gek sekolah aja ngapusi bapake mboten ya nggih ora nemen-nemen ya wis pas. Dadi nek ana anak seneng ngapusi wong tuwa, sesuk dadi wong tuwa bakal do apus-apusi anake. Ana apa ora sing ngono kuwi? Ana wae ketap-ketip wonge. Nek ngoten terus pripun? Pengine nek wis duwe anak, duwe mantu. Mantu sing piye? Ya mantu sing gemati karo maratuwa. Nek kepengin duwe mantu sing gemati karo maratuwa, ya kowe gemati dhisik karo maratuwamu. Kapan ana mantu karo maratuwa ngajeni, karo maratuwa sayang, karo maratuwa hormat, sesuk nek duwe anak dipilihke mantu sing gemati karo dheweke. Ning kapan ana mantu karo maratuwa cerewet, crigis, sesuk nek duwe anak rasan pilihke mantu luwih cerewet. Yes. Iki teko apa ora wonge? Tekone ra izin wonge. Wis ngoten niku. Padahal enten dawuh, Mas. Kapan anak leren ndongake wong tuane, Mas? Padha karo ngendhek rejekine dhewe. Mila nek jenengan nliti nek ana wong sugih kok le sugih ora awet, agek 10 tahun 15 tahun wis korat karib, entek-entekan bandane, mang teliti karo wong tuwa adabe piye. Nek karo wong tuwa kok napa wani ya pas lah. Niki jantosipun. Mila Nabi Musa matur, "Ya Allah, kanca kula benjang teng swarga sinten?" Gusti Allah paring jawaban, "Kancamu nang swarga bocah bujang, rambute gimbal awut-awutan, raine kusut, omahe pojok pasar, gubuk reok." Nabi Musa kaget, "Loh, elek temen kancaku. Apal Quran apa ya?" Akhirnya padosi Nabi Musa penasaran. Basan enten ketemu omah elek, isi arep didodok, jebul saka jero pas dibuka lawange bocah metu. Kalih beto mangkok. Oh, enten daya. Oh, oi, aku arep ketemu. Kedap nggih, kula tak ten peken. Ibu ngersake dahar kalih daging lembu. Lenggah riyen. Akhire tiang nilare niki ten pasar. Basan balik beto daging lembu. Napa? Matur, nun ngapunten kula rak gadah ibu sing pun mboten saged napa-napa. Wis ngenggon. Dadi nek sare ya teng mriku kula biasa nek enjang sonten nggih ngelap, ya kula ndulang. Mumpung ibu tesik sugeng, kula arep gawe legane ibu kok. Sesuk nek wis sedo rak kula iso gawe lega. Kula sering ten kamar mandi, wis buka pakaian ajeng nyiduk, ibu nimbali kula. Kepeksa kula ra sida siram, ra sida adus. Napa mlayu nyedak ibu ndak selak ibu gerah penggalih. Nun sewu nggih, kula tak masak riyin. Akhire calanang niki masak. Ora ngerti nek tamune Nabi Musa. Basan tesik masak. Nabi Musa krungu suarane, wadon ini ndonga, Pak. Le ndonga, "Ya Allah, mbok nggih anak kula lanang nika benjang dadosno rencange Mbah Nabi Musa ten swarga." Mak teratap Nabi Musa. "Oh iki le dadi kancaku nang swarga ora mergo le sregep ibadah, ora mergo le apal Quran daerah apal, ning mergo dongane mbokne." Ngopo wong tuane kok gelem dongake? Sebabe wong tuane selalu digawe lega. Dadi sukses ing donya ngantek tekan swarga sakwise iman marang Allah napa? Bekti karo wong tuwa niki. Nggih, niki diantasipun. Dados monggo nggih, monggo jenengan. Pokoke aja leren ndongake wong tuwa. Dadi nek ana wong golek ekonomi kok ruwet padahal sekolah pinter, pasti sebabnya cuma satu, karo wong tuwa kurang sopan, kurang adab. Kadang wong tua dianggap kancane dhewe perlu getak-getak, perlu dipleroki-pleroki. Niki diantasipun. Mila nek ana anak daleme wong tua cedak, dadak anak niki mangan enak. Cara ngriki entah saka Nagong wis. Kon Nagong nggawa bakso 3 plastik. Nggo anake sak plastik, nggo dheweke sing wedok sak plastik. Isih gelar bakso nang meja,
kok mbokne mak klitih. Terus ngomong, "Bu, cepet lebokke lemari ndak sibok weruh." Mongko nek ana wong anak kok ngantek ngeten iki, nek sesuk anak niki mlebu swarga, nang swarga ra iso ngrasake enake panganan swarga. Sebab napa? Biyen wong tuwa nek ana panganan enak kadang ngalah demi nggo gawe anake. Niku ngoten niku. Lah nek anak wis do gedhe-gedhe kudune ya ngoten, nek dahar enak diutamakan napa? Wong tuane dhisik. Mbah aku Mbak Putri, aku nggo bakso ngersake apa ora? Kudu ngoten. Engko akeh nggo gawe napa dheweke. Aja malah wong tuwa disimpake. Dong mboten Mas. Niki ngoten nggih. Jenengan dadi mantan kae sing dong lho niki. Niki kula yo didhawuhi bapak jenengan ken nasihati jenengan. Dadi kula cara pondok wong kula nang pondok ora sekolah. Dadi utama untuk sukses ing donya lan akhirat sakwise iman marang Allah bekti karo wong tuwa, Mas. Bekti karo wong tuwa. Wes ngoten niku. Niki jantasipun. Mila enten cerita seorang ibu niki wis sepuh, anake kan cedhak Masjidil Haram. Matur, "Bu, dalam badhe nyuwun izin nanti ajeng iktikaf ten Masjidil Haram." Ibune le jawab, "Lah njuk engko sing godhoke wedang aku sapa?" Niki jarake sekitar 7 kilo saking Masjidil Haram. Berarti ibu era marengke. Akhirnya napa? Anak niki bengi nekat ra pamit kok. Jam 1 bengi langsung napa? Ibune sare bablas niki nang Masjidil Haram ibadah. Apa yang terjadi di luar Masjidil Haram? Ana maling. Masyarakat nguyak, maling mlebu nang Masjidil Haram, duyak ra kecekel. Sing ana niki cah niki dikira maling, niki sing kampleng. Wah iki malinge etok-etok salat kok. Padahal dudu niki. Wah, akhirnya mbasan esok, wah udu nek iki wis bonyok-bonyok, Pak. Akhirnya mbasan ngoten, pripun bocah niki le omong, niki opahe wong ibadah sing ra pamit karo ibune. Niki dantesun. Oleh ming dikaploki wong. Berarti napa? Nek wong tuane ra marengke tetep ra oleh. Niki ngoten. Nggih. Pun niki mawon, manten. Sing pokok niki jangan wong sing lanang terus kudu ngerti. Ana perkara telu guyone dadi tenanan. Apa meneh tenanane? Nggih, niki agami. Pertama nikah. Dadi bapak-bapak niki ndek anak legan anak wedok. Kok guyon nang cakro karo bocah nom. Kene aku bejeti. Bahasa akrab bocah nom niki jenenge Ahmad. Anak wedok pamane jenenge Melati. Kowe gelem pama tak rabek karo anakku Melati. Purun niki pun dadi, Pak. Walaupun guyon pun dadi. Dadi ngati-ati. Ngen bab nikah wong lanang aja main-main karo anak wedok. Ini yang pertama. Yang kedua cerai, Mas. Cerai tidak harus sampai pengadilan agama. Walaupun guyon dadi, Mas. Mbake teng mriki jenengan tesih teng Jogja. Dalu-dalu to wawan-walah guyon liwat WA. Jenengan terus nang WA lepas isine apa? Yang tak tunggu ya 2 jam. Nek rung tekan kene kowe wis dibojoku lho, tenan iki. Ming guyon ngoten niku, Mas. Sing putri pun maca, ditunggu 2 jam rung tekan pun kepegat nih. Hati-hati. Apalagi tenanan. Sedaya mawon. Niki langka diterangke. Contone napa? Contone pas padu. Kula bola-bali, ya ora bola-bali. Napa? Ngijabke mbangun nikah mergo ngeten iki. Wis waduh, wes aku ora butuh karo ngono bali tak pegat saiki kowe. Ngoten niku. Niki kata-kata wis ora butuh karo kowe, niki pun kepegat lho. Dadi ngati-ati nggih. Dadi sak jengkel-jengkele nek karo garwane aja ngantek ngetokke kata cerai. Getun sampean wae. Dikumpuli mboten dadi. Enten wingi dereng dawuh 3 bulan lalu. Sing wedok nangis tenggen kula. Isine nyuwun nasihat, enten apa? Bojo kula niku wis megat kula bola-bali. Niki wis 6 sasi wis ra tenggen kula. Kok niki wingi bengi-bengi tanpa kula nuwun mara isine njaluk balen. Kula tanglet jenengan dipekat pun bola-bali ora kena. Nek wis punjul ping 3 ora kena balen meneh. Jenenge napa? Jenenge tolak bain. Mila hati-hati nggih. Estu. Lamun sing lanang pegel jengkel karo sing wedok
njuk ngunekke sing wedok ula wedhus kowe. Niku urung apa-apa, Pak. Ora ngrusakke le nikah. Paling sing wedok ya mung ngomong, wedhus kae cok mok keloni paling ya ngono kuwi. Berarti aja ngeloni wedhus ngono. Ning ora ngrusakke nikah. Dadi hati-hati. Njuk Mbak, tak warai. Kula marahi napa? Sering wong wedok dadi korban, Pak. Wong wedok dadi korban. Napa? Sing lanang ra ngurusi wis berbulan-bulan bertahun-tahun sing wedok njaluk pegat sing lanang ra gelem megat niki wong lanang kurang ajar. Lha tawari Mbak. Nek wong lanang duwe senjata jenenge pegat, nek wong wedok gadah senjata jenenge fasah. Fasah nikah. Dadi nek panjenengan wong wadon kok sing kakung wis ora nafkahi lahir batin lebih dari 3 bulan kon ngurus ra gelem, bapakne manten golek seksi. Nyekseni napa? Sampean tak kon nyekseni. Nek iki anakku wedok wis ra durusi nang sing lanang sekian bulan, mula sampean tak kon nyekseni nek nikahe anakku wedok rencana wis tak rusak. Nah, ngoten niku. Niki wis rusak. Mangke kantun ngenteni ngidah sing wedok oleh nikah malih. Dadi wong lanang duwe senjata talak, nek wong wedok gadah senjata fasah. Niki ngoten. Mila atus-atus Mas deling-eling niki. Aja ngantek sak nesu-nesune ngetokke kata pegat, aja nganti. Ya nek sakniki urung wong anyaran, jasa ndek anak 3 ngono empuh wae. Muga-muga ora, aja ngantek. Ngoten. Ping 3ne sing guyon dadi tenanan wakaf. Mila ampun celemang-celemong. Kadang-kadang napa sik seneng-senenge karo masjid, seneng-senenge nang musala, bahasa nang musala, terus napa? Omong karo kanca-kanca, ben lemah kidul musala tak wakafke sisana. Niki mun dadi ni ora perlu golek nazir, ora perlu golek saksi. Ora kudu lemah, kadang sepeda motor pas nang masjid sepeda motor lah bocor arep mulih. Terus napa? Ora digobali, ngapa ora gobali? Bocor ben mah tak wakafke wae nggo masjid. Niki mun diadini. Mila ngati-ati telu niki. Pun nggih Mas, niki mawon kula matur intine ngeten. Jenengan sekalian sing bekti kalih tiyang sepuh, sing bekti kalih mara sepuh. Ngoten. Terus nomor kalih niku wau aja gampang-gampang ngedalke kata pegat. Ngoten niku. Lajeng pokoke kapan anak bekti karo wong tuwa, Kanjeng Nabi janjekke sesuk duwe anak ya do manut-manut, Pak. Niku ngoten niku. Tolong nggih, le ndongake wong tuwa aja pedhot-pedhot. Jenengan leren ndongake wong tuwa padha karo medhot rezekine dhewe, Mas. Ruwet mangke uripe. Niku kaya ngoten niku. Pun nggih niki mawon, makin ndak dikira niku acara pun rampung. Mila niki mboten kula tutup mawi doa ndak bubar. Kula akhiri lepat ngapunten, kula terasa njen pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.